Gentenan. Yo Tatin, yo. Iki yo lagi naik daun no. Ning gandeng awake semut. Ning gandeng awake semut daune petril. Iya. Anjlok panggunge mak gudu-gudu. Ya ora apa-apa, Mas. Sentimen. Sapa sing sentimen? Kanca-kanca ya. Ya ora sentimen itu ki memberi apa jenenge iki? Apa? Iringan nek carane penyanyi spot. Ya. Masa sepate ngono lho. Lah ya sepote ngono ki delok-delok awake kok. Nek awake kurang piye ta? Ika kuwi awake kaya ngono. Ya, kuwi medun ya paling ora dinae spot. Lah kuwi wangun. Nek kuwi arep disepoti kaya ngono ya ora wangun ya sepoti ya ming drum diglundungke kuwi. Iya. Mbok rahasia-sia ngene ya apik lho, ora lemu banget kok. Hah? Ora lemu banget. Sing kandha sapa? Aku. Ora lemu banget ki mergo tok stageni kuwi kok. Iki nek ora nggo stagen ya wetenge kewer-kewer ra karo. Ya ora, demes ya iki. Demes apa? Ya, nek nggo mlaku banter ngono mak plek. Apa plek? Ah wetenge iki mak ceplok. Ya ora apa-apa. Nek didandani pancen ayu bocah iki pancen luar biasa no. Aurane sing den ki ana lho sing didandani malah elek. Oh. Ana ya mak, ana nek preman malah utawa biasa malah ayu ning barang didandani malah njuwowok ra karo-karuan ana. Nek Tatin ki nek kowe nek nonton pamirsa ki anggere muni ya Tin medun keploki ra ngerti asline. Wo. Ku nek ngerti asline, wow. Lah napa? Cantik kan? Cantik. Iya. Iya. Saiki nek nyandang wis modis. Wah iya. Nganggo kathok gujag-gajeg. Oh iya. Sepatune sepatu cat. Wong sikile ukur 41 kok nganggo patu ukuran 37. Ha iya. Masa 40. Halo, tes. Ah, kowe nek nyekelme kok aja bongkote. Lah ndi kene? Ha iya, aja. Lah endi? Kono kuwi malah krasa banget nek kono. Nek to cekel kono iki biasane yo. Oh, ayo. Lah senane ngono kok. Iya. Mbak Tatin saka Sentolo Kulon Progo. Ya ngono ya mau. Biyen iki melu aku ya urung iso apa-apa no. Iya. Saiki ya urung iso padha wae. Ha iya, Nes. Saiki wis jos. Ya, diaturke. Nembang apa pamundutan sing dene ngamplok? ngamplok? Kathah sangat deh Pak, enten WA saking Mbak Deta. Putrinipun Pak Imam. Heeh. Nyuwun prau layar. Oh, enggak terus. Nggih, terus niku wau enten rengu, enten gubuk asmara, enten fragmen. Pas. Enten Ora tuku kaset wis rasakno kuwi. Iya. Ora saiki. Ben sempal cangkemmu ayo kok. Terus piye? Ayo dituruti kok terus piye? Nek ora tok turuti sing nyuwun-nyuwun sing ora iso tok aturke kuwi balekke. Lah balik. Kuwi nek tok tampa duwite ora tok turuti karam tok pangan ra dadi daging. Lah sing ngene sing endi? Ayo mbok takokno mengko. Niki kula rengu mboten saged ngaturaken jam entek niki sinten ora ana wong maju keke. Kok tak umbukke sik tak engko tak keke esuk-esuk piye? Haram. Hah? Haram. Biasa. Iya. Apa sih? Apa? Njaluke pau layar e. Ayo sak arepmu. Iya. Oke. Kok bar prau layar apa? Nyatane Elisa mau pindho ya ora apa-apa. Kowe pindho piye kowe? Mbok ya nek pin. Ya. Niki napa prau layar? Lho bocah iki piye to ya? Masih kan enten rengu nek 2 kali ya piye? Ya ora apa-apa kok ya wong wis nyambut gawe kok. Prau layar wae ya. Prau layar wae engko bar prau layar terus bawa apa daturke. Ya. Nggih, rasa nggo bawa nggih. Rasa ya ora apa-apa. Prau layar kagem keluarga Pak Imam. Ya, mbangane Bu iso Imam. ra iso transit kowe. Nggih, wau pun dinunuti bubuk. Heeh. Wong kok nek nganti ra tok aturi, Mbak Deta nesu omong bapakne. Ya, mau Mbak Imam. Oh, Mbak anu sinten-sinten entuk dandan anu salib ning jero kamar Tati ning teras wae modal. Wah, ajeng transfer 1 juta, kula bilang, "Enggak usah, Mbak, enggak usah transfer, enggak apa-apa." Aku ngono. Oh, tenane. Nggih. Kaya kowe kok radoyan 1 juta.
Wong kowe iki tak bayar kurang 50 tele mlecit. Lah ya aku nek karo wong liya ya ora kaya karo jenengan to ya. Kurang 50 piye Pak iki Pak wis tuna iki suwe-suwe. Wis ora apa-apa. Monggo yo perahu layar dados. Jane kowe iki apik ning ora kira gemak kok ora gelem kaya Ayu kae lho. Iya. Apanya? Lha joget. Heeh. Kaya sikile kaya dipaku karo panggung ming cukup kene tok. Ya kan ciri khasnya beda-beda nek Ayu iso sigra aku ora. Ya justru kowe iki tak kon sigra mbok menawa penonton luwih terpesona. Iya. Aku ndak muni plek-plek-plek. Apa ndak? Piye? Ndak muni plek-plek. Ah wong wis disetegani kok muni. Ya mbok menawa sing muni liyane? Ya mbok. Aku senengane ngono. Kowe iki muni ngono wae wong biyen ndek opek apa njaluk kates ning nggon aku kae ya ngono. Ngapa? Ayo pan iki mateng kula senggete ya. Ya. Ning sing mateng bae lho. Nggih niki mung siji kok. Barang disengget saka njero suarane kok bluk-plek. Lho kok loro tin aku. Siji kok. Coba sing mentah kuwi senggeten bluk-plek. Suarane lho. Apa kuwi? Ayo wetengmu kuwi kok. Iya. Iya. Weteng. Dibawani. Iya. Napa? Ayo kuwi rengu apa? Wonten rengu enten sesideman. Ya sesideman ya rengu ya kena. Heeh. Kabeh lisae muni kabeh. Oh, kowe iki ana wong dibombong sindet kancane kok kabeh lisae kok.
Kaya kowe iki ora akrab karo Lisa kok njur Ora iki musuh iki jenen karo aku. Napa niki? Sesideman. Oke. Nah, si Deman. Nggih. Oh, kalih Bapak Pak Sigit. Oh, Mas Giono iki saking Polda Metro Jaya. Nggih. Oh, Mas Giono iki mau wis Mau sesideman. Deman nggih Oh, wis. nggih, ajeng bawa napa nembang? Rasa kuwatir kowe nek karo Mas Giono wis disiapke nek ra dikai dit ya dipestol ndasmu. Apa duwe pistol? Weh. Ya ngece kowe. Pestule dobel kuwi. Kok double? Jenengan gadah pistol, Pak? Gadah. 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 Mbok kula tak ndelok. Isin. Hah? Mboten angsal. Mboten dibeto. Mboten. Oh, ora digawa kok. Pistol dinas karo pistol pribadi. Nek dinas? Nek dinas ki tuar ngono. Pribadi? Nyawa suda siji. Nek pribadi. Nek dinas ki nek ditor nyawane suda siji. Ya nek dinas tor. Aku rak meng ngomong dinas ton. Tuar nyawane Kan suda. ada dua. Ah, iya. Yang pribadi? Nek Nambah. Nambah nyawa. nambah nyawa Oh, nambah jarene. nyawa. Aku milih sing dinas apa sing pribadi? Ya aku urung delok Isin. Monggo, Pak. Iya. Kali kula. Oh nggih. Wiwitane anderek sang peke. Pak Giono kuwi nyambut gawe nang Polda, julukane Napa? Musang. Apa musang? Ha iki rambute slewah kaya musang. Oh tak kira ono artine apa lho. Aduh. Musang. Musang. Mangga. Berarti padha le jenengan nggih. Wiyagone jenengan ya ono Sapa? genjik. Ya mergo rambut ta. Heeh. Pria bagus kang olah budaya. Oh. Dadi aja dumeh, aparat iku ora mung kejem, kuwi ora urjane ora kejem. Nyatane dia berbudaya. Iya. Beliau bisa nembang. Suaranya juga bagus ya. Juga bagus. Iya. Ya. Ah. Waduh, aku guru meni suaranya bagus langsung. Ah, aku ngerti kowe iki modus. Suaranya bagus langsung. Matur nuwun nggih, Pak. Ah. Ayan. Sesal ke ngendi? Bingung ya ngendi ya? Ora ken sak sesal kene. Jono. Kula napa jenengan, Pak? Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus ngayung-yung. Oh, logate isih Jakarta. Bendara. Ya. Ketok ngono. Dadi logat Jakarta. Ya, kuwi nek nyanyi mesti nek Jawa mesti bendara terus gayung-yung. Ya, semono uga wong ki nek es kulino ning Jawa kok nyanyi cara modern ya ora iso. Iya, ngono ya mak iya. Wong saya sinden iki wis to. Ayo kae kok nyanyi cara modern ra iso mesti. Ya, lagune mesti wagu. Malu aku malu pada semut merah. Wow. Meng. Ya. Selendang kuning Kang Sangke. kang saking wukir
Swara kurang permono ning wasis ngungro. Isen. Mboten apa-apa, Mas. Jauh, Pak. Sae kok, Mas, kok isin dos pundi? Mboten saya isin. Polisi kok isin lho. Di sini ya. Hah? Di sini. Nggih mboten kudu sing kuat ngono. Oh iki modus. Lah piye to? Aku sampeyan ya tak alem terus iki. Ayo, jajal lho. Kowe tok alam terus ngene jet. Kowe anggere entek. Wah, jan sae lho suarane klek-klek por. Lusut. Laguna ya le njaluk. Ya mengko masa adang nyekel ya. Iya. Ono sapame. Anggung remarang bendera, betul nggak ya? Iya. Tiasu. Ya ki nang Jakarta ya bahasa Indonesia ya. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis Terus no sesidemang. Lihat ya Pak. Lewat tenging alismu kedua ganada hatiku najan wis serius aku isih mampu lateni sliramu. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa
apa wae najan sesideng pasti kasembahan. Luwe becik patenono timbang perpisahan bengkas kang sulistya tak rewangi samudono marang kula dan pisan Lewat kincanging alismu kawasan landang rasane ngatiku wong sing serius aku isin kowe bocah gunung najan bocah gunung kagugan ngringko jiwa raga ku tak kurung bener batang ambrung ini karo liwat kincanging wetak buka omah sak isine gawe apa-apa wae nadan matur nuwun. Matur suwun Mas Matur nuwun. Biono. Gat pasisane ngubuntur wayah loro jagat. Kula ugi kaget Yayi. Dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andangu dhateng sowanipun panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarja sapraptanira panakawan Petruk kantong bolong. Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladone dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan, kula menika namung batur. Mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayoga nunggon mulunggu. Nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Menawi wonten klentah-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur, kula namung panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Ndak tampa sira ngaturake sembah. Pangestu kutampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya, panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah. Sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Sri Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa.
Pangestuku tampan ana ya Petruk. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ponokawan Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Ndarawati menika. Iya Bagong. Wah, nggih. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong nak tampa pangestuku tampan ana ya Ponokawan. Kula pun dinggo jimat paripe ndayaning kasantosan. Petruk kandung bolong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh, kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta ki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saniki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman iki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalendra. Sowan Nalendra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalendra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah meluwe malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosik terus aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we? Gini tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dhek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Terus panjenengane iki Nalendra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini. Wale. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu aku. Piye? Awang ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darmakusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dumeh dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek Sunan Darmakusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Wes. Koko Prabu. Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege. Marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis, aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocet. Omongan sero iki marai tensine munggah. Kuwi sing marai do ora rukun ki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah Mana Andap Asor kuwi sandangane wong Jawa.
Nun injih. Oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine. Urung-urung kok. Ha iso ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tok gak gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu. Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Petro dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih Den. Yo Bagong. Nun slamet tekamu. Mantenipun Ndara Werkudara Wilujeng. Yo penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane rak ketok nek cedhak to, Tru. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Ning nek karo Ademing, slamet Gong, slamet. Ora dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha slamet niring samping kula. Ora pernah aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ono kawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng. Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakno. Nun nggih, nun nggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kok nek le sing nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku Tampanono. Iya ya pangestuku Tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atursanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma lepat diagung pangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Wale-wale menapa Sinuhun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan lawan sira, nun nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak, ampun nganti ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta, upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok. Kirik dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngapa Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ngajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk Gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula Gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk, nggih.
Ha, bibar menika bapak menika terus klekel-klekel lunjal ambegan njupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satra ing ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta ki mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nen ndi wis ora ana kerukunan, nen ndi wis ora ana katentreman, nen ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi-ndi regejegan, nek ndi-ndi padha bentak sirah, nek ndi-ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng, bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok dijaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malahan. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki kepengin bangun papan sing uripe para menungtitah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karangkadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karangkadempel wigatose napa, Pak? Druk. Kawula ora butuh dibuyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibuyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak
cedhak karo para kawulane ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan nadyan ana ing Paredèn ana ing pagunungan dicedhaki rasane ditanting atine karepmu piye sirmu ngopo ayo to tak tampa apa kampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pangarepe nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja bangun negara mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ngoten mila sawan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadehan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah nuwun. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming bangane keturahan omong aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Ponokawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake pabeya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi, Petruk. Wonten kasembadan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun. Petruk, apa ingin dawuhake bapakmu aku sago. Petruk, apa ingin dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago, Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Ki lho Gong, kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa ki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa, ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Iya, Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal wadaling negara, Petruk. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Klima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Klima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur, pustaka Jamus Klima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan.
Wong ingkang dados Nalindra menika Sinuwun Prabu Darma Kusuma panjenengan dados Nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa paring Sinuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa Sinuwun Ndarawati kudune nampa menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do tengang kringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi ingkang langkung prayogi. Mangke mendak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sinuwun Ndarawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajalan cekertane bawana iblis lanat. Petruk. Petruk Andopo. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lha kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darma Kusuma kowe ngias karo Ratu Ndarawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndarawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah.
Ora kualat ya, kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Yo, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Yo, kene Gede Mangsuli. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kowe wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, langsung perkara apa? Mureng-mureng perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol Dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong mureng-mureng ki kena, nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Yai Prabu Ndrawati ki sapa? Lho. Yai Prabu Sinun Prabu Ndrawati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Nek iki kalah. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki. Apaku? Lah iki gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wis nek ora arep ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Yai Prabu Ndrawati? Lek kula ngomong-omong teng pundi? Kowe ngunekke Yai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinun Prabu Ndrawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Yai Prabu Ndrawati tenan. Nek panjalmane musuh kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Yai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengilike Sinun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan. Ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Ndrawati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok yo ora entuk. Dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Ora watoni somong kowe. Ya, Tru. Kakang kowe. Insinyur ya, Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintahing Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata manjur Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong